Andum gawean panglimbang 5 menit kapetik saka kitab Lakone Para Rasul bab 6 ayat 1 tekan ayat 7. Kanggo lumakune ayan kang sakmestine saenggo asile ora ngujiwani, wong lumrah padha andum gawean alias berbagi tugas. Kanthi cara mengkene, wong kang kakean gawean ora semlengeren, kelempoken lan kedederan, sarta bisa luwih munjer ana ayan-ayan pokoke. Dene wong liya diwenehi ajang kang jembar kanggo cawe-cawe, terlibat lan lelati ngenthengake sanggan migunakake kawasisane. Kanthi cara mengkono, karya-karya paguyuban dadi tansaya tumonjo lan tansaya tumanjem. Prakara cecolo kang bisa kita sinaoni saka waosan kapisan dina iki. Nadyan mengkono, isih ana sawetara kautaman kang bisa kita dudut minangka piwulang. Sepisan, sadar kawinatesan. Kanthi andum gawean, para rasul ngakoni kawinatesan minangka titah kang sekeng. Ing pirangan liya, para rasul gelem gatekake potensi-potensi kang sumimpen ana umat. Potensi menawa ora diberdayakake ya ora ngawahake mumpangat apa-apa, keporo malah dadi ketul. Kapindo, tanggap kahanan. Para rasul tanggap mring persoalan ruwet renteng kang kaadepi umat. Sikap tanggap iki katindak lanjuti nganggo tumindak kang sakmestine, nambah wong kanggo leladi. Katelu, sikap sumadiyo. Sikap nyengkuyung nyumadiake diri saka wong-wong pinilih kanggo ngrampungi reribet sarta mbangun turut marang pakon pangarep banget mbiyantu pangarep jroning pranata paguyuban. Margo sumadiyane para diakon reruat ing pasaman kawitan bisa karampungi. Para Sutresna PLM Kinasih, akeh kautaman kang katilar katuladhakake dening para rasul lan uga para ruwang kang sinebut diakon ngelingi akeh paguyuban, lembaga lan organisasi kang kadang kala amung waton glundung utawa swalike apa jari pangarep. Kabutake pemimpin-pemimpin wicaksana kang kejebo wasis mranata paguyuban nanging uga mene kaludangan umat kanggo terlibat nuwuh ngrembakake paguyuban. Kejaba iku, kabutake uga warga-warga paguyuban kang sumanggem ring iguh kawicaksanaan sang pemimpin, dudu warga kang amung waton gamblok, waton nemplok sinambi nesep urip pekoleh, nanging moh canduk lawung ring lembaga kang digambloki. Muga ora ana pandemen PLM kang darbe sipat kaya wong sinebut paling keri iki. Saiki ayo podo munjuk. Kunjung asma dalem yang Rama, Sang Putra, tuwin yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus mboten pituna paduka gegulang para rasul kangge gesang maguyub saderengipun kabesta dening para pangageng Yahudi. Mboten pituna yang Roh Suci tedhak manunggil mring para rasul. Sabda dalem dinten menika dados bukti karya paduka lan karya yang Roh Suci. Poro rasul wicaksono, poro diakon tuhu ing ayan. Kawula bingah lan munjus manuwun awit pikantuk tulodo luhur meniko. Mugi linurno yang Rama, yang Putra tuwin yang Roh Suci, kados ing mula buka sak meniko sarto ing salami-laminipun. Amin. Konjeng asma dalem yang Rama, so yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin.